Ya, gimana? Tapi aja lah wiwak maning li nyong keluluten ge, kurang mari-mari. Terus mangan apa? Regono. Regono. Ya wis, Jo. Ya. Duh, 10.000 tok ki. Mau gono asta kan ya. Usah gampang. Jalan, Jo. Ya. Hiji yo mbok kae jombo yo. Ayo minang-nang. Ayo. Jejak kita. Ayo. Tuh, jet mengungan mana ini? Jagung siapa ya? Priwes yang. Wis lah jagung dewi jagung. Urip kowe iki temen ora ana kehidupan iki ya. Ya ora kehidupan ngeprimen, wis tekan bengi kaya iki apa, ora ana aparane ora ana mangsa. Wis orang rokok, orang apa, orang ngopi. Lah kuwi ngrokok ora ngrokok kepriye? Ya arane orang rokok kuwi iki ke. Oh, pancen kaplon kok. Nyatane kaya kuwi. Kepriki arep ganti mangsa apa ora? Ah, ora beres ki ganti mangsa wene. Lah wong ora ya ganti mangsa ku pakane kaya kuwi, kaya nyong ke setilane wibawane, sepatunan, kacamatanan karo jakatan kaya kuwi kopal kapel deh, kaya tukang angon. Ya wong sing arep di palak ya padha wedi yo. Buan kuwi kudu wedi ra sithik. Ya maksudnya main ngana wibawane. Ora nang celanane. Kumbah mau. Kan aja loro. Endi? Kasih. Parani ora kae. Parani ra. Jumlahe kan buan kena kutuk rok. Man pas rokok entek ki karo ngelih napa. Ngelih napa? Iya. Jokote tapi teman woni ke Woni. ngutokne muka sangar oh. Lah ya. Iya aku nah aku Oke. jadi nana wibawane yo mangkat. Kayak ngene sih wong-wong duwe motor ge apik sih iki. Coba kok segmen nek iso gawe rencana padha bae kayak rencana kayak kuwi nah polisi-polisi kae ya ora. Makane ninja wis menang dari duit ah. Ayo. Oh, pakai ninja ora di duit angel oto. Oh, wis main dandan menistin bukan cewek. Katut nang kewat sih. Lah ya. Assalamualaikum Mas. Salam. Kan bro apa nang kene, Bro? Nunggu kan. Wah, nang wat. Ora apa? Rokok ora. Ora. Pacaran orang di rokok ku kepriye niate? Make ninja. Pacaran orang go rokok. Kenapa pacar yo iku yo? Oh, yo napa nggo nyompo. Wong pacaran ora duwe duit ora apa. Maksudnya sampean malah kenyang apa? Ya iyo.
Kene arep malah kono orang rokok ora apa kayak mau. Pati-pati yang rene kuwi arep jaluk. Wong ya masa yo orang nggo duit numpake ninja, cewek ayu, wong gagah masa orang nggo duit yang ngisi-ngisi Ora perkara kuwi. Apa sih Kang? Wong nyong be ngeleh, ingin madang, bensin enteng. Duit menungan, pangan ge. Maju. Oh, wis mati nyong iki. bos. Lok sampean. Wo yo ora budi. Goblok nemen. Masa ana wong siji jaga wong loro ora wani. Lah sampe Borowo di dan. Lah nyok kan kamu bos anak buah dingin Lah yo di bae. Ya, ya caranya ya orang rokok orang ngopi. Yo menan oh. Terus ngeles-ngelesan iki keringat tekan kelek. Biblek ora sampean. Kalau ya wah mangkune. Biblek ora. Jadi blek Iya deg-degan itu tukang apa lap-lapan apa ke. ya wis gampang sepay ya. Iya, Kang. Langsung bukan anak mangsa sing penak koyo kae galak nemen kok. Kan mesti sok nggo celurit yakin. Mulane ado jonggone kaya kae. Cok anak polisi dan yo. Tapi kok orang di duit. Jangan lupa Subscribe like, dan komen. Jangan lupa like dan share ya. Ya kene kene. Kene kan kita angkat ya. Sangat terus juga kan. Like, share, ku gawe apa namanya kemajuan dewek mau Ya semangat. biar channel kita lebih Maju. besar lagi. Hmm. Jangan lupa like dan share-nya ini ya. Iya. Ya wis kok. Mau ya. Iya lah, ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I remember syrup sandwiches and crime allowances. Vanessa nigga with some counterfeits, but now